semayar kanes opa pada jodoh kuda neng nang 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 neng nong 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 wong genar mendem ora wis. Bribeni wong turu. Hei, Taren. Awang kabeh aja gliyak-gliyak wong ming kok ngene kok wilet terangkep kok aku. Yo ngerti aturan dadak ngalih. Kaki Semar, ontra apa Den? Aku arep maju perang kok tok elekke. Pah. Ajengo sampean digdaya. Kanthi sukma kadang dewa mboten kuat sampean nampani gamane Arimba. Sebab e apa ki? Nika biyen gadhan kula. Gadhan kula tak titipke Bathara Guru. Guru SMP. SMP. Bathara Guru Suralaya wonen. Ning apa sebabe kok njur teng Arimba niku kula ora ngerti sambung rapete lan gandeng cenenge. Utawa sendalane. Sendalan mbane ming nyeneng. Mangkene sampean kesenggol pusaka nika ora mati mesti lempoh. Lempoh. Lempoh ambruk. Jur ora iso tangi. Tetep ning ambruk. Ora repot. Nanti ndi dadak tak gendong, nanti ndi tak gendong. Repot pokoke nek ming ambruk to repot. Ora iso tangi arep piye wis. Apa nanti di kok pikul-pikulang? Raya ora umum, mar bedaya dadak dipikul. Nang kono ku ya mengglongsor ora iso tangi. Wes, coto. Wong niku anggar iso lunga-lunga mengglongsor ora tangi niku wis genane ora iso adus. Yiyite sing. Kaya welut ana yiyite. Rekane-rekane Bagong iki cok ora. Jane aku mau yo arep maju perang ya, Reng. Aja. Aja. Aja, Tru. Arep melu perang aja tenan. Nek dipengingke sah-sah, Tru. Kena perang ning kala mangsa. Aja tiru Ndara Antasena aku angger-angger perang, angger-angger perang. Awake agak geduga mono ora. Pengen nek kena pusaka kae ra wurung cilik lara, lara aku goleke tamba. Mengko nek mati, lara. Mengko utang urung nyaur. Kaya ben urusan utang ora. Saiki kepiye prayogane kaki pun saniki kula tak kongkonan anak kula mawon. Kula kene mlayu teng Amarta. Anakmu salah siji, apa Petruk, apa Bagong, apa Gareng? Aku aja pak bubulku sing ra kuat. Agek nggo mlakuwe kecocok-cocok krikil rasane ra jamak. Rasane ra jamak iki kepi. Rasane lara ra jamak ngono lho. Larane ora jamak ora kok rasane ora jamak. Wong Gareng iki gawe tetembungan nek jeneng rasane ora jamak iki kowe tegese iki kepenak. Kuwi rasane kok ora jamak nunggang montor iki ngono upamane. Sesuk yo tuman. Ayo. Bagong wae, aku nek yaene iki mlaku adem e aku. Petro wae sing sehat jangkae turamba. Wis pokoke Petro apa Gareng apa Bagong. Aku wegah ya, nek mlaku bengi ngene iki soal iki mripatku ki adoh lemah.
awang dhuwur e. Wis nera gelem tak mangkat dhewe kaki. Kowe ampun, ampun sampean ampun kajeng anak-anak kula ora gelem. Tak nai pengumuman wong semene iki sing gelem ana negara Kamarta sapa? Ora ana sing ngajung. Wong semene iki sapa sing gelem tak nai duit? Nek duit rebutan. Aku ya gelem. Sopo sing gelem mangkat nang Ngamarta sing teko dhisik ana Ngamarta bisa mboyong wa Prabu Sakadang bali mrene opae 5000. Kalah cepet karo menus-menus. Nek ora tak rekodaya aku nyidat metu kene iki. Tak nyidat metu kene iki kae wonge do minger metu kono kae. Gawene jogangan sing jero kae. Tukang gedhe kecegur juga lak dhisik aku ra. Arep apa? Wis tak griyak-griyak mlayu. Aduh cepet mesti cepet aku wong kali iki. Aku nang nunggoni jogangan ra ana kancane. Iki awake dhewe kecegur sumur kok. Kowe becike kowe dhisik paku dhisik tulung-tulungan. Akae gareng nang dhuwur e. Aku wedi ana celeng e. Nek kowe dhisik aku engko ditulungi. Nenek aku dhisik kowe tanggo ancik-ancik mengko tak ceneng. Oh ya wis kowe sithik wae kok. Arek ngono. Kancane Bagong. Wajar. Ning urusan duit 5000 dadi korban kaya ngene. Digaweke jogangan kan iki nek ora jogangan anyar ora kotor. Ketone nek gaweane gareng men. Wong loro kadha jereh. Waduh kari meneh. Bagong kowe ngetigi dhisik kaya ngono. Aku keri aku. Oh. Hey! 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 Oh, aduh, aduh. Jureng aku wedi ana macan, Ren. Oh, kok ngene iki nek Petro teko awake dhewe trimo ngancani wae. Aku nek kok ngene iki Petro teko gelem menyang dhisik. Tak jak bareng trimo timbang pangan macan ditemen dipek Petro. Aku lilo ditemen dipek Petro. Lilo sampe. Gobal. Diklipeng aku. Betul gede kan. Arah ngono iki kepatut lilo. Wis nglengkara nek nang kene kok ana macan brangi wis. Ya wis truk pang lah. Tak
trimo adol kang aku. Cek-cek karo Bagong do guyub aku sik kang aman. Kang kinau sinambeting carita ingkang pinuju lenggah wonten ing kraton Ngamarta. Wong Agung Prabu Punta Dewa kadhep marang para kadang mitra Waluji perawan ingkang Ratanata Ndrawati katingalang greng pasibaning kraton Ngamarta. Thank you.
Sangnya Talaga Kaki Langit Mambang Tepas Wulan Pemaneka Sumayana sumawur kula ngaturaken perembagi panakrama Kaka Prabu kula nuwun nampi pamujinipun Yayi Winanto ing kaharjane resambi kula praptanipun ingkang raka Yayi kula nuwun inggih. Kakangku padha slamet. Iya nampa pamuji Dimas Bratasena kaya ora siji apa praptanipun Kakang Yayi Aryasena. Iya. Kula ngaturaken pangabekti Kaka Prabu. Iya Dimas Arjuna Taklimo. Kula ngaturaken pangabekti Kaka Prabu. Kula ngaturaken pangabekti iya Dimas kembar wis pun Kakang Tomo. Rikala semanten ingkang rayi sak kadang utusan abdi gandhek supados marak sowan ngarsa dalem Kaka Prabu. Mboten sanes Kaka Prabu namung semedya dipun pasrayi. Dumateng kadang kula Dimas Aryasena maringono usada dumateng keng putra pun Gatotkaca ing wedhas sak mangke nampi sapu dendaning jawata Kaka Prabu. Kresna kakangku Gatot loro. Papasrake marang Kresna kakangku mari saka kowe ora saka kowe. Yayi Samyaji nuwun wonten paring adawuh Sena. Apa? Menawa katitik ana ing jroning kaca paisan pun kakang wis nampa sasmitaning jawata putramu Gatotkaca kuwi ora gampang nggone nandhang yudi bisa enggak mulya temajati jati teman mulya yen to ora bisa keturutan apa kang dadi dami-daman senajan to pun kakang durung suka ning mesti para kadang wis padha prisa yen to sangkane Gatotkaca iku lara dalaran kepingin kang gawe negara Pringgondani iya apa ora iya lha apa sebabe putramu nandhang yadi kok dadi sena malah lenggah ana kene sejatine iku urusan bakal gawe negara-negara tinggalane wong tuwa aku trimo ora melu nyipati awit yen nganti aku melu nyipati bisa kelakon banjur campur mbuk kurang bejane aku mengku dinyono ngajan-ajani karo ibune Gatot mulo bab iki karben dimbat lan direbuk marang poros dulur dewa semrene pancen Gatotkaca disuwun bisa mari tak suwun kebajute Gatotkaca yen ora nampa negara ora mari ya wis ora dadi apa aku yen kon ngewangi-wangi gayuake negara Pringgondani dudu wewenangku. Ning mbok iya dititip priksa apa prayoga putramu dibaya ngono ngamarta rasah. Yen pancen larane kena sapu dendaning jawata apa lara mergo perang kalah karo mungsuh. Dheweke tak rumat sing apik-apik awit kuwi dadi bebetenging praja bareng iku mung urusan tinggale wong tuwa. Bocah ora nrimo. Wis karwin. Kaka Prabu kados pundi Kaka Prabu Tri? Dipun suwun iki mawon dumateng jawata. Mugi-mugi pinaringana pepadhang kawontenan ingkang saged kasebataken dados ruweting para pakadhang Pandhawa. Inggih. Mangeling ana risang wis senu Bathara. Kang wing manuk semua ing tunggal. Ingkang watak nyokang gumingsir
wisarining ngerosok kang mulat jeruning pusakane Rorisang Wisnu Bathara. Kinarita dringantos watawis dangu sami imbal wacana. Sedaya para kadang Pandhawa ing kono yayah kemangan ing nolo awit nampi bebenduning jawata anawung Sungkawa. Kocap pelajar kula kantong bro minggas tinggil binatur terus ditawasan. Nekno wong genep tekone kaya ngono yen wong ora genep jane kiyi kepetung ponokawan pusakane wong Amarta. Yayi kula pingin lunggar penggalih sautumon Petruk menika wong teko burung nganti di acarane lungguh aku dadi Janaka dilih nggon iki ora pancen wong bang kebak kok nggone nggon semene nggo turu. Aku ora turu. Kita wong ngeten iki. Ngabani bendalane kok turu. Ana apa Petruk? Kula matur nyuwun pangapunten yen wonten lepat atur kula. Iya. Suwan kula wau ngajeng nderekaken Ndara Abimanyu nututi Ndara Arimbi badhe gugataken negari Pringgondani. Kalih kakak nganu Kang Abdi Kaki Semar. Sugeng putra Ndara Antasena. Onong Pringgondani nggih banjur panggugate bisa oleh gawe. Mboten. Kadereng kamurkani Arimba satemah negara dipun panggahi. Dadi Pancakara. Arimbi karo Arimba. Nggih, kalian Arituun. Arituun iki sapa? Menurut lan sak temenipun sareng Pancakara Ndara Arimbi kenging dedamel ambruk sak menika wonten pakunjaran banjur dikunjoro nggih kok kaya mengkono ketegelane Arimba Sena kepiye pertimbanganmu dikunjoro karo Arimba wis karben sing ngunjoro sedulure wis ben aja meneh men dikunjoro perlu paten ya ben paten. Aku ora mrinani awit kuwi urusan tinggalan. Ya ora nesu bojomu dikunjoro, ra. Longgar. Dikunjoro ku pertimbangane ya malah main malah bebas. Bebas ra tekonmu kuwi ora. Nanging dadosno kawuningan Ndara Arimbi menika sing pokok rembugan, sing ora melu rembugan dadi korban. Sopo Ndara Abimanyu kenang opo tanpa dosa candak cekar Arimba kowe anak Arimbi ya kowe niki cara-cara Abimanyu kowe anak Arimbi kowe iya kowe anak Arimbi betul iya nah selalu sempal kelakon tandingan itu kok dulu disempal-sempal tangan dadeke loro sikil dadeke loro ajur dadi swalang-walang Sena anakmu Abimanyu dadi korban ida ida. Ono kalir kok dadi kowe mengkono kamurkani Arimba. Yayi, kula Koko Prabu, mboten perlu ya Prabu lajeng mangki Sungkawa. Mboten perlu jeng kresnajan to kados menapa kersanipun Yayi anggenipun badhe nungkuli Abimanyu yen saged kula pambeng yang pun ngantos dipun lajengaken. Inggih. Kula mesakaken sanget Abimanyu kuwandanipun ajur dados walang-walang. Itu, Nun. Bendalamu Abimanyu ajur dadi walang-walang mboten wah kisuh
Lah kok dadi muni ajul karang men geger. Men ajul. Wong punta dewa ya diteki. Doro werku doro mangkat doro Janaka manjar kita le. Wah, gembritik. Lah saiki bendara Mabanyu ono ndi dipun Kunjara. Kalian Doro Arimbi ning ora apa-apa, mboten. Nyuwun pamit ya, Nyi. Monggo Koko Prabu. Wong edian ora. Ayo, monggo. Tok tok tok. Tanggung ning tanggung tak tunggung tak. Ais kentekan wong. Ora dipamiti. Idaling Purwadi Bolokaton umyang gumurun jujuk. Dimas Sencangi Arwo mau aku ran terima ake anggera Bimanyu temuku yang pati ayo Sencangi bilan wadara ojo maju jen gerbunan Harimbu katari topra Barimbu ngasto pusoko rojong kencono matye bulu Pandowo kangus manjing kraton pringgo dan katempuh kri daerah Prabu Harimbu mundur gelanggang colong pelayu salang tunjang bunuh. Kang Wargudoro, kowe Arimbu, kowe pancen kelilipku, kowe jaman aku ketemu karo Mbak Ayu mus bisa. Ora cocok aku nggarwa karo Mbak Ayu Arimbu. Perkara urusan Mbak Ayu aku ora bakal nakokake Habimanyu sing bakal tak bilani. Wah. Aja maju pokoke bareng mulut. Aku tamat. Geger temenanan iki njur nalare kepiye kok doting grubyuk kok nggih
Melayu temen anang aku. Melayu apa ana wong Melayu kok etok-etok. Menika ngaten sinuwun, apa Petrus? Bibar prajurit Pandhawa, prajuritipun para bendoro kula Pandhawa. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Antarja, Ndara Sencaki bubar mawut sak wadya balan. Parimba menangan. Janaka kalah. Saiki kepripun gandeng panjenengan menika pangayom kepiye tanggung jawabe? Monggo panjenengan sampun ngendika piyambak, aku pengayome para kadang Pandhawa. Yen ana apa-apa aku sing wajing ngembat watang aputo ngejum kumbala ruwet. Yen to pancen kuwani padha priyatin aku sagun nukokake seragam lah kok dadi ora. Kere iki. Ana nukokake sing rugi aku sing bati kowe ukurane lak gedhe dhewe kowe ora. Iki ngrembug apa? Ngrembug apa? Wong Bagong ni, wong lambe kok ngono kok ditempleke kono. Ah templeke kene ra wangun kaya sampean. Kang pancen dinsen nang kene kaya sampean ya kebangeten kok. Kresna sinuwun. Kresna sinuwun kepiye? Sinuwun Kresna ngono kok Kresna sinuwun. Reto-reto wae. Petro, nun, Gatot Kaca dijekuk. Mau dereng dupai ye. Sing sagung upai sapa? Sing sagung upai sapa? Ya ini, takon bapakmu. Monggo saknyangan 5000 ye. Yo Kang yo, dinyange wong loro. Mang ndak kecegur sumur. Gila. Namangke nek Ndara Gatut Kaca kula boeng mriki bisa tanggung jawab iso. Nenek penjalan sing utusan calonnya ini kemangkan tentang terselesaian apa buatan? Perurusan. Perintah kalau penggede ini kok orang kalap. Orang beda nak dong. Nyuwun Gusti. Kalau kan perlu apa? Mangkat. Orang sebodoh nak karung minta mindi. Daftarannya pirang. Mana kami kok? Melu-melu nek menjep lambene mak klewer ora tak juku wis Ndara Gatut. Gatut Kaca kowe ya mali-mali kapan kowe mali Gatut Kaca tak kauli kelenengan tak undang ke walang gono walang den apa Petro kula mriki pun utus Kang Roko Sinuwun Ndarawati kadawan mendhet Ndara Gatut Kaca ajeng apa ajeng dajoke teng paprangan. Eh, jalan apa? Bocah lalalala kok dajokin yang pepelangan. Lelalala mali-mali mana dajokin yang pepelangan kula kaya kalu-kaluang. Rasa kau kaya ngendikan pokoknya mengkar ijo. Pokoknya sama yang kudu deh, wis percaya karo Gusti Nata Ndarawati jalaran. Ngeri korak duit kembang ujaya ke semua tau. Makin iku dajokin terus dengkuli kembang. Urip. Iki mengko Gatut Kaca ditungguli kembang. Ijo ulep. Saget. Makluruk. Pun nggih kok gawe nggih. Sampun sikap. Petro, Don. Kota gore ini karmu ya? Wah, lajari kan betul meriki. Mungsuwe poro bentaran Pandhawa kuwi arimba apa kresna? Di
dijukuk dajoke Rono. Lah ra wau dereng wonten perintah dajoke mriku to Gatkota jukuk. Lho, kelingan apa mboten? Dajoke Rono. Sadis. Oh dikongkon wis aja ado-ado kon wae. Nggih. Wis karep ben perpeki ari, Bu. Wih panu saya jajanan Yatut kocok kita tak rajang-rajang bangku. Sari mulat roti bang rayungan rumambat pepulat dan uang wirsang kembang karangnya sungsang bisa ngayu palungguhan ulun Kakang Nrodo. Kakang Nrodo kenceng kenceng daya. Oh ya. Penapi ni dinten puniki ingkang wayah pun trembuku sowan wonten ngarsa ulun ingin mongko sampun asipat badan naus Kakang. Bila kencang, bila kencang wajah ayo. Oh, curi, ha ha. Ayo kata lupen lacing ulun aturi dangu. Dumateng pisari pun ingkang wajah pun trembuku di guru. Nggih, Kakang Nrodo. Ya ha. Trembuku, wonten paring adawu. Neng kita, duwe pangroso kadiparan dinyo mbuya ulun timbali keporo ngadep ono ngarso ulun. Oh, lepat kulo menopo ulun sampun dangu anggen kulo wonten ing alam pengerantunan iwot ini dereng dipun parngaken nampi swarga ingkang minulya. Oya panjen mengkono sumurupa yen panjen kita durung bisa resik teksi durung bisa suci lahir terus ing batin awit mangertiyo yen ingkang kita tinggal dino iki nimbulake pengaribowo ingkang bisa mahanani pengaribowo sak nyatane atmojo kita pribadi arimbo kulawan apa kadange werda Dewi Arimbi kang padha rebut biyodo kamukten pringgondani kula yen panjen kita kepingin bakal nampa papan swarga lan kita kudu bisa nindakake marang adil wong atuwa kita kudu bisa nentremake
para putra-putra kita kang metu iki padha rebut biyoto. Adilipun ingkang wayah tumrapipun dateng para yoga-yoga kula kados pundi. Ora mawas iku ingkang kita tresnani, ora mawas iku ingkang kita si yen pancen luput wajib kita sendal mayang. Iku mengko banjur bisa tata tentrem kahananing jagat. Lan kita sangka keparingi Sang Hyang Padha kawisuda dadi geneping dewa tridasa watak nawa. Prangkasang sayang mulat sangking puncaknya gunung jamur di ipo melengjong melengjong aduh ya terbuku gulo gulun wikatek nong ketika hari permesti kamu kita tombol nondri yen mekaten kepareng nyuwun pamit ngelesanipun pukulun kekalih kula ing badhe medhak dhateng kalau kalau kulayat magut maringkut ringkut ora patut jebul Kang Nasar tumindake iki mah anak kulanang ngarimbun nyoyan ayo Baskara titimungsa wah mulane sedilo-sedilo kok krungu jerite Arimbi monggo putra pirang-pirang putrine mung siji Arimbi sing tak tresnani wis malah iki wis dikunjara kinarita rikala semono Sang Trembaka Yetma wis tumurun ing Mercapada merpeki paku jaran. Datan wentala midhangetaken sambat ira kang anggrintih Kusuma Dewi Arimbi. Pintuning paku jaran katembak ambrol putus sakalika. Nyono-nyono kok dadi pintu pakunjaran bisa remuk. Arimbi, Arimbi. Menika sinten? Aku bapakmu Trembaka. Aduh. Kanjeng Rama yen kados mekaten gesang kula wonten Mercapada prasasat Aji Godhong Jati
Ingkang wayah ingkang kula tresnani pun Gatut Kaca Nandhang Yodi Rama. Badhe nyuwun kamukten pring gondani peparing pun Rama boten dipun lilani kalian narimbu. Yen geng wayah boten saged mulya jati-jati teman mulya kula triman derek Rama wonten ing pasuwargan kemawon Rama. Aja ngeres-res atiku Tono. Pikir kunjur ngeres. Pikir kayu kalingan mbokmu. Kulatri paring kawelasan Kanjeng Rama. Wis kowe aja suwe-suwe nggone nangis. Senadyan to kowe ora ngerti marang aku ning aku ngerti marang kowe awit sipatku wis badan alus. Ojo semelang aku sing bakal ngadili mengko tak ajare arepku. Atuh Gatut Kaca kelakon arang keranjang tadi. Kinari tori kolo semono prabarimbo merwoso marang Raden Gatut Kaca Wasono. Prabu Trembukoyitmo kang wis ngelenggai marang ngarsa Raden Gatut Kaca. Koyo dini den mongi marang kengiyang tanpa srana den usadani Gatut Kaca mulya jati-jati temanmu. Pengeting wantian nyaut pusaka Kanjeng Kyai Rajong Kentoro. Katamaken marang prabarimbo lumpuh pusaka kontal wangsu won kayangan. Kaca kowe kok dadi ing ngatasé lara kok iso males. Aduh kena gegaman kaya mengkene. Arimbo. Arimbo, menika sinten? Aku bapakmu. Aduh Rama. Kula lepat nyuwun pangapunten Rama. Ora iso di ngapurana yen ayo Baskara titi mungsu. Mergo saka watakmu kang drengki srei. Mergo watakmu kang kaya dene kapan jalman jajalanan bisa tentrem kanan akur sedulur mulaing kowe kudu dadi korban sendal mayang. Gatut Kaca wis paras. Sampun Kanjeng Ibu. Kang Mas sampun mulya temah jati-jati temahan mulya. Iya di Mas Abimana. Arimbi, kula Kaka Prabu iki mengko ora wurung pertimbanganmu mesti terus mrene. Yen nganti weruh Arimbi kaya mengkono ora wurung Dimas Bratasena emoh lho karo kowe. Inggih. Ora wis ora muring to mboten dandan sing apik. Ayo dandan. Dandan, ya ini. Kupulang nganggo make up. Kok gak nemoni keponakane? Apa anggap kae yo mbokmu cilik. Mekaten Kaka Prabu. Yo. Wis saiki sak urung ketemu karo pertimbanganmu aku njaluk supaya kadang-kadangmu dikumpulake kepiye karepe.
Sang Senopati Ngaloko. Kakang Mbok, kula nyuwun gesang, kula nyuwun gesang Kakang Mbok. Kula nyuwun gesang Kakang Mbok. Brojo Musti, Brojo Dento, Brojo Wikalpo kabeh padha njaluk urip. Yen panjenengan kepengin njaluk urip kanthi mukti kudu gelem Amisuda Gatotkaca jumeneng ana ing Pringgondani. Lan tak jaluk kabeh para kawula aja nganti ana kang padha serik. Aja nganti ana kang niru watake Arimba. Supaya saiyek saeka prayayu Gatotkaca padha diwisuda. Nyekel pangwasa Pringgondani genti marang Sudarajamu. Suwargi adiku Prabu Arimba sendiko mangki kula bali ngempalaken kawula. Para kawula Pringgondani wis saeka praya manunggal marang putramu Gatotkaca. Gatot waras. Iya, wah, syukur ayem. Arimbi, iya nang kono. Kaya ngopo? Isih tetep ayu. Wah. Nek elek aku kembang. Ayu. Tanggung jawab ayu. Yo, syukur. Pengen ngerti ya wadya bala Kurawa kang ora nrimake. Ingin mandi gani. Yaya Dipati Karno. Aja melu-melu wong itu ra minggat sampah. Cancutam yuring warik kumleping tirta sumunduling wentis mula trisang ngamburna katon kumambang tengahing samudra laya. Mas Werkudara Tirtanata Kakang Wuwuhe Gatotkaca ora kena dadi ratu nang Pringgondani. Ora gelem ngedunke sedhi diampar ditakon desa rangket gulune sikil. Woi. Kurawa bubar diamuk Werkudara sikile mobat mabit kaya telalining duwi pangga meta. Lajeng kersanipun Kakang Durna
Prayogi Wangsul mangane dak dipes. Sencaki nginceng mawon kali kula. Angger Dipati Karna tuwin sedaya para anak-anak kula kumpulake di. Nggih. Monggo kundur. Kanthi dina dipun rembug kula ora lega rasane ati kurung adem ati jur bisa numpes waru ing anu kelor. Wong iki wong pendek. Pun kakang Dimas Werkudara. Apa kersana kakang? Gandeng wis purna kabeh bisa manggi tata titi tentrem. Kakersake marang Yai Prabu supaya kumpul ana ing kraton Pringgondani, yai wis lenggah ana ing Pringgondani. Bebarengan padha prihatinake Ami Sudha Gatutkaca jumeneng nata. Yo. Muji syukur marang kepareng jawu tang sapi naringana pangayuman sak lawas-lawase. Yo kersana kakang.